Kita semua sudah paham bahwa pon kuwi pancen cedhak karo sekaring jagat, kembanging donya, apa ya perhiasannya semesta. Pon kuwi pancen dilahirke cemlorot, cemlorong dengan ego yang sangat tinggi, dengan keegoisan yang luar biasa, kudu menang dhewe, tapi kudu diakoni bahwa pon kuwi pancen weton sing indah, weton sing penuh dengan pesona, sing iso nggawe Oke, sebelum lanjut videonya, teman-teman mohon bantuan like, share, subscribe channel Hendrik Gimbyong. Semoga channel ini juga berkembang dan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih, aku doakan semoga selalu berkah, sehat, panjang umur, dan rezeki-rezekinya deres kayak hujan. Terima kasih banyak. Tak mulai meneh yo untuk membahas weton pon tibane tiba apa. Nah, iki sing do penasaran karo wetone dewi-dewi, terutama sing pon, iki tak mulai saka pon dhisik yo. Karena aku kemarin tuh 2 kali videoku itu ternyata random acak gitu. Saiki tak jupuk wetone sik. Dadi ben do paham kabeh, ben mudah dimengerti. Nek iki khusus pon kabeh, bar pon so aku bahas weton apa meneh yang sama-sama tiba apa. Jadi tidak menimbulkan pertanyaan bahwa Pak D, nek wetonku Selasa pon ki tiba apa? Nek wetonku Kamis Kliwon ki tiba apa? Nah, daripada aku jawab satu persatu, saya kita gawe satu video khusus tentang pon. Nah, kita semua sudah paham bahwa pon kuwi pancen cedhak karo sekaring jagat, kembanging donya, apa ya perhiasannya semesta. Pon kuwi pancen dilahirke cemlorot, cemlorong dengan ego yang sangat tinggi, dengan keegoisan yang luar biasa, kudu menang dhewe, tapi kudu diakoni bahwa pon kuwi pancen weton sing indah, weton sing penuh dengan pesona, sing iso nggawe mincuti wong. Nah, wong ki ndelok pon ki mesti kesengsem. Ndelok pon ki mesti karena apa? Mergo pon kuwi pancen lir, mergo pancen itu pancen berkilau. Tapi kembali yo, tapi sing jenenge masing-masing weton dan masing-masing saka weton dina karo kemudian weton neptu kuwi mau digabungke pancen mempunyai energi yang berbeda. Contohnya ketika Senin pon kuwi pasti beda karo Jemuah pon, masih beda karo Bopon. Karena hitung-hitungan Jawa kuwi pasti akan mengarah pada satu titik. Nah, sing titik iki iso nggo patokan. Nah, saya tak gawe singkat wae yo. Sing pertama, Senin pon. Nah, Senin pon kuwi neptune ana 11. Saka Senin 4, saka pon 7 sama dengan 11. Kuwi tiba Sri. Apa sing disebut tiba Sri? Tiba Sri kuwi mau tiba sing kepenak. Sri sendiri diambil dari kata Sri saka Dewi Sri. Dewi Sri itu penuh dengan kerezekian, kemakmuran, kesehatan, keraharjan, makmur, sugih. Nah, dadi Senin pon kuwi tibane tiba Sri ki mau bejo banget sing wong tiba Sri. Mergo apa? Mergo tiba Sri ki mau kabeh wis dicukupi oleh semesta. Aja ngomong ya, nek ra nyambut gawe padha wae melarat. Aja ngomong ngono, iki hitungan Jawa. Jadi kita melihatnya dengan sisi yang berbeda. Pancen bener banget. Sopo sing ora nyambut gawe ya mesti kekurangan, kecuali nek bapakmu mbokmu ki pancen miliarder, triliuner sing duwe warisan akeh. Ibarate kowe ongkang-ongkang sikil tetap sugih kopen 7 turunan. Duduk kuwi esensinya. Tapi yang namanya Senin pon kuwi mau pancen dikai garis karo semesta. Kuwi tiba Sri, tiba makmur, tiba sugih, tiba kepenak, tiba bejo, digematini banyak uang, dikadang-kadang banyak uang, mendapatkan perlakuan yang baik dari banyak orang. Kuwi tiba Sri. Nah, berikutnya Selasa pon tiba Pati. Nah, piye hitungane? Selasa kuwi 3, pon kuwi 7 sama dengan 10, diutak-atik tiba Pati. Nah, iki akeh sing berpendapat bahwa tiba Pati kuwi tiba apa, tiba sial. Akeh zaman semono simbah-simbah di India menerjemahkan bahwa tiba Pati kuwi bakal kepaten, bakal ini itu. Yo kabeh wonge bakal kepaten, tapi bukan itu esensi yang paling bisa kita garis bawahi. Sing jenenge tiba Pati kuwi mau
bahwa kesuksesan itu akan datang dengan berlimpah ruah setelah dia mengalami pati. Pati dalam hal ini bukan pati nyawa sing oncat nyawa, ane oncat nyawa sama dengan the end, sama dengan rampung. Kapan sugi wong wis cekok, kapan sugi wong wis bongko. Tapi yang dinamakan tiba pati ki mau, sebelum awakmu mencapai puncak kesuksesan, puncak kamulyan sing tertinggi, kowe iki mengalami hal-hal sing paling soro, ibaratnya kaya pati. Rezekimu ngantek tipes banget, ngantek asat banget, aku disebut pati. Penderitaanmu luar biasa banget, patimu keloro banget, penghinaan yang datang juga luar biasa banget, cobaan luar biasa banget, ngantek sak dahsyat-dahsyatnya, ngantek disebut pati. Nah, kuwi esensine. Ora kok pati njur bongko. Pancen ana sesepuh biyen sing mengartikan tiba pati ku bahwa tiba pati mesti ana sing kepaten, mesti ana sing kesripan, mesti ana sing kelangan, terutama ketika iki karo iki jodoke, terus kemudian hitungane ditung. Nah, tiba pati. Tapi nek aku dhewe menerjemahkan tiba pati ki mau, sebelum mencapai kamulyan gesang sing paling dhuwur, Selasa Pon kuwi mengalami banyak sekali perjuangan dan penderitaan yang luar biasa. Saking luar biasa nih ngantek dipadake karo pati. Ngono. Berikutnya, Rebo Pon. Rebo Ki-7, Pon Ki-7 tiba 14, tibane apa? Tiba loro. Nah, tiba loro kuwi meh padha karo tiba pati. Tak baleni meneh, tiba loro kuwi meh padha karo tiba pati. Bukan berarti awakmu njuk weton Rebo Pon kuwi tuwane loronen, ungkrik-ungkriken, ngantek rekoso ora. Bukan itu esensinya. Memang ada beberapa spiritualis, beberapa simbah-simbah mbiyen ngajari kaya ngono kuwi. Tapi nek aku dhewe mengamini tidak seperti itu. Bahwa ketika engkau mencapai puncak kejayaanmu, sing entuk alami bakal loro sak loro-lorone. Saka segi ekonomi, saka segi hatimu, kehidupanmu, ngantek bubar jalan, ngantek ibaratnya ngantek mecetet sak mecetet, loromu ngantek tandes tekan dasaring bumi. Tapi selama niatmu isih resik, semangatmu isih ono, nyala apimu masih berkobar-kobar tentang kehidupan ini, isih ono harapan. Delok sing tiba loro kuwi mau bakal nemoni kamulyan gesang. Sing dibutuhkan apa? Ikhlas lan sabar dalam menjalani proses. Akeh sing gagal, akeh sing menyerah, akeh sing mandek. Mergo ora kuat. Dia pikir cobaan yang datang bertubi-tubi itu adalah akhir dari segala-galanya. Ora yo. Itu hanya sebuah proses, sebuah jembatan menuju kamulyan gesang Rebo Pon. Pancen tibamu ki tiba loro. Tapi tujuanmu adalah mulya. Memang kudu dalane nganggo tiba loro dhisik. Ngono kuwi. Ya. Berikutnya Kemis Pon. Kemis 8 Pon 7 tibane 15. Tiba apa? Tiba pati. Padha karo sing ngarep ora tak baleni. Tiba pati. Ora konjuk mati bongko ora. Sama seperti Selasa Pon. Padha rungokno padha. Sing Kemis Pon idem dengan Selasa Pon. Skip ya. Wis padha karo tiba pati. Berikutnya Jemuah Pon. Nah, iki sing istimewa. Jemuah Pon 6 7 13. 13 ki tibane apa? Tiba donya. Tiba kamulyaning donya. Nek dipadake karo apa ya padha karo tiba Sri. Ning tiba donya kuwi wis dhuwur ya. Bukan apa-apa, tiba donya wis jenenge tiba donya. Apa-apa keturutan, apa-apa kasembatan. Pancen bener kecilik semasa sayang karo awakmu. Semasa sudah memanjakanmu dengan caranya sendiri. Ning yo aja ngomong lho, "Pade aku tiba donya kok saiki isih melarat, saiki isih rekoso." Ikuti prosesnya. Ikuti prosesnya. Nek saiki tiba donya murung netes-netes, tetap semangat urip menjadi urip dengan sebaik-baiknya. Lakukanlah versi pon terbaikmu. Kuwi intine. Banyak orang yang gagal kamangka wetone apik, tibane apik, hawane apik, lakune lintang apik. Mergo apa? Mergo tidak sabar, tidak ikhlas dan tidak bisa menerima proses dengan baik. Ati sing jembar,
ati sing resik, ati sing legowo, ananing kesula, terus kemudian putus asa, yuk tiba ning hal-hal sing ora apik. Contoh apik apa? Meri, dengki, serai, mangkel, emosi dan lain sebagainya. Kuwi energi negatif. Tinggalkan, ikuti prosesnya. Jenenge hitung-hitungan weton kuwi mau bukan hitung-hitungan kesaktian. Kuwi hitungan ilmu titen sing diwariske saka simbah-simbah dhewe. Prosesnya begitu panjang banget, bahkan lintas generasi 1 sampai sekian neruske neruske. Justru itu jauh lebih bermakna daripada sing liya-liyane. Tok eling-eling yo, ikuti prosesnya. Nah, berikutnya setupon tiba 16 songo karo pitu. Tibane apa? Tiba pati. Padha karo Selasa pon, padha karo Kemis pon. Rata baleni ya, untuk setupon, kanca-kanca setupon tibane tiba pati. Sekali lagi bukan berarti kowe untuk tiba pati tiba sial bongko, ora. Untuk menuju suksesmu yang luar biasa, setupon ki kendilmu gede banget. Pancen engkau harus mengikuti alurnya semesta, mengikuti algoritmanya semesta sing antik, saantik-antike. Sing iso maca sapa? Ya sing gawe urip karo wong-wong sing duwe kawaskitan sing gede, kearifan sing gede, motone sing melek sing ombo, atine melek sing padang, iso mengerti. Dadi pesenku sing do tiba-tiba kira medeni tiba lara, tiba pati, aja wedi. Ini hanya bagian kecil dari proses panjang. Endingnya apa? Delok dhewe. Selama awakmu ora menyerah, awakmu masih mengandungkan harapan luar biasa kepada sing gawe urip. Sing terakhir, minggu pon. Nah, tiba lungguh 5-7-12 tiba lungguh. Wah, tiba lungguh ki sekepiye ya minggu pon, rungokno. Tiba lungguh kuwi pancen orang yang punya kesempatan luar biasa. Ke zaman cilik dari pusat perhatian, ke zaman cilik kopen, ke zaman cilik benar-benar dikepenake entah saka bapakne, mbokne, saka koncone, saka nasibnya itu baik banget. Nah, sing paling apik meneh tiba lungguh kuwi biasane itu jabatan, posisi, atau hal-hal yang menyenangkan, yang ujung-ujungnya apa? Ujung-ujungnya adalah dunya, ujung-ujungnya adalah bondo, ujung-ujungnya adalah sugih kecukupan, kajen keringan. Jadi ojo kaget minggu pon sing tiba lungguh, dia menjadi orang yang berhasil, sukses dalam bekerja, dalam karir, dalam usaha, sing ngantek posisinya kuwi dhuwur banget. Dhuwur dalam artian mungkin karena dikaitkan dengan lingkungan ya, karena masing-masing standar dhuwur kuwi berbeda-beda. Tapi yang sama adalah penghargaan dan penghormatan sekeliling kepadamu minggu pon itu luar biasa sekali. Wes, saiki wis dong itu weton pon tiba apa? Saiki mbok resepi dhewe, mbok rasa-rasane dhewe, kemudian tumbuhkan rasa syukur. Nek saiki cobaanmu sih akeh ngantek meletre, cobaanmu akeh sampai kewer-kewer, ojo mandek. Jangan cepat-cepat mengibarkan bendera putih. Mergone apa? Mergone dalan isih dawa. Pon tidak ada yang jenenge pon ditakdirkan kere mencengkring, ora ono. Pon ki mencorong, pon ki sekaring jagat, pon ki hiasan semesta. Takdire pancen mencorong, takdire pancen berkilau. Masalah apa? Masalah pon dhewe tidak tahan dengan rasa sakit, dengan penderitaan, dengan segala sesuatu sing nyaman. Bertahanlah, terus berjuanglah sampai sing jenenge lara pati dan lain sebagainya kuwi sumingkir, digantikan dengan kamulyane gesang. Wis ngono ya pon, pokoke rahayu. Bersyukur dan selalu bersyukur. Tetap menjadi pon yang versi terbaik. Nyemprot, versi terbaik. Pon sing cemlorot, pon sing mencorong, pon sing penuh pesona, dan pon yang masih punya hati nurani. Pon sing berguna tumraping liyan rahayu.
Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!